saksana awis kanipun angalap dinarutun muli dineken sajeroning kundang satasinu nganaparanti dineken ing cacang aklekan nirakang putra ariri kang ibu awis amos alung datang ingkang siwi aduh anak sunat majiwa amung sirah gusti terange netra sidian dari ganti landing hati ya gusti ing wakas isun panasira aja lali dana bisa mabisarira aja ngaku ngakena diri lan pacuane nyok sira kasengiting sumajati sabtu kandiranatul arsayanu kami anggaras paraneng renai bukla pamit kang ibu anggaras pasurian musa semo tangit ya Gusti anak ison sunat titip pakening widit sabul kodera matara sila lampah ariri anganggo kawacat tamabat tusahing narapiningit ingkang ibu anut pungkul angan terjauh ini kori laris lampai kang putra kang ibu anut ing liring tanpa katinok ingat-ingat agaras narat nekang bibi seabdu kandir pangsampun lasturi lampai nuoli kapanggi lawan kopila punika kang tinuturi alsa ing praja Baghdad kopila kang tinut wawasan malikang ibu kalintang daging ngapari kanis sapatila rekang putra anu kam sajroning kapti saksana salin kang wana ujatila sing awit amut sajroning kang datang kau daling lati ing penyanan isun ora aningali isun amali maring saking wadana ditentekan dinakang akhir nangan malikang ibu usang seabdu padir wasprata ingan desam dan ngandi kasih abdu qadir mangkanai sunan tumingal ingarah rasa wiji mangkana isuna tetamu lawan kang nunggang weji wong lanang kesawidang kabeh iku sunun tingali pada ambe kalau kopila unikang sunun tuturi sake kopila sampun natani sedayanti miwadang dipisan sekebus tanjara dening bekang kang sami
nunggang ku